Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Sok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa e, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kadempel. Nah saniki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranana maya. Badrana Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda, Pak? Ora. Lah kok jenenge Duda Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Golek ki rondo, Pak. Moh. Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem. Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Ana pancen kowe arep nganggo tumbal Semar, tukunen. Kowe cerdas iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Trek ya. Oh, Petruk setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke. Nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe ora perkasa to, Pak? Waduh. Ngidoni Semar. Al-Fatihah kudu Ki Seno Nugroho. Bismillah. Ah, sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pinangan ing kawidadan ing sambi kula praptaku. Adoh saka Rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nula garing tak tampa pangestu tampanana. Lha nggih, sangat anggen kawindadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong tak tampa pangestu tampanana. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu tampanana, Bagong. Ini sangat kula pundi? Iki melu cepet iki lho. Ha kono le omong cepet banget e. Nek ora tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Hah, iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Ngaten? Supados sak mangke kula saged sowan. Ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pengarep-arep ing urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para brahmana pinasih sewa sugata myang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku suwijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wanci ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawuhan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuhi napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu, aku tak matur marang kersane Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelas kemawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampes saka ngomah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, saben dina mati nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentala, sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho, mesti lho. Kowe Ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Heh, kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Ya sok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Ning bareng digenahke karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawa ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa e, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajempel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranganamaya. Badrana Badranaya Nayantaka Bojogati Duda Manangunung. Kowe duda, Pak? Ora. Lah kok jenenge Duda Manangunung? Wis rasah cerewet kok ngono kok ditakokke ora. Goleki rondo, Pak. Moh. Engko Duda Manangunung goleki rondo engko engko nggoro aku. Wis. Ih, bales senengane. Hah? Nek bapak arep digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura, jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke Anda pancen kowe arep nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Trek ya. Oh, Petruk setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke. Nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak, mangane kowe ora perkasa to, Pak? Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek mentamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin ah, mbok. Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku. Yakin wis. Jenenge apa, Musa? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti tak duduhi bentuke ya, ya. Ya. Lah entuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk-grugutuk ngiwa nengen. Syukur mengguk ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep mboyong bapak lep aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, lah dalah. Weh. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa? Weh, blengal, panamane cacat seketer. Wani karo Baladewa ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kena ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis wis. Wis. Kokean iki, Truk. Heeh. Sing loro diglundungke mrono wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok masih ngono ora. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medhun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyu ngapa Baladewa? Kok melu guyu ngapa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku mung lucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong entuk apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Nenggala, Kyai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, gek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk guna. Lah iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Mung kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangono Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone meyang Semar Badranaya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi papan wong neter katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Tratapan ya aku. Lah terus? Oke. Wes isin ditonton karo Petruk karo Gareng. Tiwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadidayan. Bagong, Bagong, Bagong. Mundur. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki akal ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat to. Kandhane ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ora sida gelut getun aku. Gayamu ora. Motopenge iki senengane. Ah. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggih. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut, kula manut. Yen kowe ikhlas mapano dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsa mondhong Kyai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasin lan kadidayan linangkung bebasan dewa ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Ki Lurah Semar Badranaya kena dayaning Ki Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan gaya lumayit nenggih Sang Jaramaya. Ngawur to, Gong, saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buahe sapa iki? Anak buahe Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, setan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aduh, aku njaluk. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip, aduh, aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kapak-kapake? Aduh, mati aku. Aduh. Aduh Semar. Iya iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh, aduh, aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora usah tok kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Mer. Ki meng tengok nang kene kok. Aduh. Waduh. Ah. Bagong, lawe iki jan wis iki tumbak cuk. Iki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. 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 Bagong, Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae Gong. Men. Atok gilik-gilik kok ya. Karena rada rapate kok gilik ya. Iya. Tak pernahke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ki ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti. Samenika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sabda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah dal. Lah terus sampeyan pun sago mbantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngamping-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, Kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Bathari Durga. Mongko balane Bathari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala gareng mubenga pedukuhan kabeh lawange kon nginep, dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Bathari Durga. Petruk karo Bagong ulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak, nggih pangestakaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jake etung-etung babagan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Ah, kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Ah, apa manut aku ki ora ngerti. Aku ki isane ming pangkur. Aku isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Ah, kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Heeh, wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku gek tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya, Ndara. Purna gati ning pananggilan. Kira Semar sumlebet madyaning pendhapi padukuhan katuron saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Tobat tobat. Jaramaya wonten dawuh Pandya Bathari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matura piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglanata Mandura. Ingkang wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Pancen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Nyatanipun nadyan sampun sesinglon nalindra ing Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten angganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud-wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Tobat tobat. Yen ngono wis para Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bathari Durga sampun beto wadyabala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Tobat tobat. Yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ing ngebar ketapake para wadyabala brekasaan dandang mangore supaya ngampyak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepyakake supaya giri godha kabeh wong Karang Kadempel menika langkung prayogi. Kowe ngetapno wadyabala menungsa saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestakaken dawuh paduka Pandya Bathari. Ladalah ibu wonten menapa ngawisangganing para berkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh. Ibu kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawisangganing para jim setan priprayangan. Wadyabala dandang mangore. Ih, kula wonten dawuh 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 dawuh. Ora sandadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis kadenangan Jaramaya ngene tak utus supaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewadene mesa kadenangan dening Semar. Kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalik. Wong apik gawe nala. Wong sing wis ala jlumprungna ana ing juranging kasangsaran. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun parengaken bidal mangkata dina iki. Ora sawedi kang ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Oh inggih, ngestakaken kanca mangkat, mangkate kanca budal, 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 budal. Katututan lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ong nanggono magawe gelarira wang wang. Ong ana satria ngaglah. Sapa iki? Takon karo aku satria ing Randu Gumbala, Bambang Antasena, Bambang Antasena. Ya dasar kepranyata. Sing mburi sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing mburi dhewe sapa? Ora muni Bambang Janturan wis ora ono lho, Gong, tak ajar kuwi. Nek Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan, dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh iya wis. Kowe wadyabala Dandang Mangure, dasar para nyata. Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkaana kuwandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Karang Kadempel dibetengi karo anak-anak Pandhawa. Kuwi wong Dandang Mangure ya dasar para nyata satria sisik Antarja. Kuwi sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep apa? Mboyong Semar Badranaya. Ayo sirnakno Antarja, mati dening aku. Cerdas. Perang rasa dadak kokehan polah. Tak canda tak gomblesek ning jero bumi. Mudar mesti wonge. Ngene iki lho, wong top ngene iki. Ora kaya adine dadak udut ngesel-ngeselke awak. Iya, Petro nggih. Mriko maju melih. Lho. Kok malah dawuh? Ah kula pasrah karo sampeyan. Adhiku Gatotkaca durung tumanggang karya. Wah, dari malah ngaso ning antariksa kae wis. Nek ora tak celuk tuman wae. Kakangne karo adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Wah. Wadyabala menungsa Dandang Mangure padha nungsang puyang numbuk bentus. Oh, lah kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Oh, lah kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal, nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake, ayo Kang tak derekake, ayo alon-alon. Katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti mbangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Ya, mula kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman ya ana, jim ya ana, brekasaan ya ana, setan ya ana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Ing tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Om datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak Kelurahan Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben aku Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya kakangmu. Nek nganti eneng apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko kok mati dening aku kowe. Wes, modar. Wo cah iki kang selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amos mrata mrata. Imbang yen paca-paca. Oh ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lekane. Mari kok mari. Bakal gawe macak pancat pundakmu jebol siramu. Aduh Gong Reng modar aku ora den diculke ampun kaya ngeten iki Ndara. Sampeyan kenging napa go? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brawi Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajae Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk, mbuh. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi cengok cek gulune ditekak dilarak. Kala mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng? Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati jere. Tajar ndasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antil sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, Karang Kadempel ora tentrem. Saniki, oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya Gong ya. Ya. Petrine mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget, banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungsa. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungsa, Pak. Ning wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhoka ning ngarepe terus kowe muni teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, heeh ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing. Piye to? Aku ora apal e. Teguh yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh nang ngene yuwana, terus nang ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh yuwana nang nggone slamet, slamet ngampiri yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, Slamet sane Gusti. Diar mandi bapake. Ayo Gong, aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ah, modar. Apal saiki. Alalala. Hai. Hai. Ojo. Medeni tenan iki. Alalala. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet. Slamet utang teguh. Teguh. Teguh Yuwana. Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana, slamet, slamet kersaning Yuwana. Nang gone Teguh. Piye Gong, aku ora hafal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet iki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gila gong. Gila gong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinocchio. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora iguh ora. Teguh Yuwana. Juan, tak cokot to, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot ndiase ora. Pancat pundhake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane ah kangelan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh bapak, sapa-sapa arep dirapali, sapa-sapa arep dirapali. Pak liyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, cing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Cak. Ora apa-apa ya? Ngene. Ngene ngene ngene. Kowe mau njaluk bapak piye? Dineki kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balen ono, balen ono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing trisilit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek kok nek nganti lambe elek ora. Salah apa? Salah. Cing ciripit. Cing cirip. Ah, oh. Aku muni cing trisilit ya. Heeh. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cing ciripit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo yo. Kono minggat ana. Teguh Yuwana slamet, slamet saka Teguh Yuwana slamet, slamet saka Teguh Yuwana slamet, slamet. Gong, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Amah aku. Dicekel ora kenang e. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apik? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh, jeneng demit kok. Kuwi iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, kobong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding-warding ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapa ya kalau menjinge munggah medun iki? Ngelak aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Woi, dan reng, reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Ajar ndasmu lho kok. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Bareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong. Saiki ya, Gong. Heeh. Aku jane melas lho, Guru. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Lho, iki ya ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane kudu karo menungso, ngono to, Apa ya kowe mentala? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndek dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas, Truk. Mesakake kok ya. Mbok ya wis saiki rasah di ngapura ngono lho. Supaya awak dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Gregeten aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa, tetep empuk. Waduh. Wah, dengkul e. Anak-anakane pancen senengane do. Kon ngresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci. Ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal, ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku biyen. Nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangane iki jaweni. Waku ora. Ah, Durga. Kula wonten dawuh, Kyai. Ora. Jan-jane ngopo to? Kowe iki wis cinadhang dadi dewaning panggoda pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ngganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungsa sing padha urip ana ing Janaloka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungsa lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungsa. Wis cinadhang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungsa ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ngorak-arik marang kamardikaning menungsa. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah piyambakipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Ah, aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Hah? Ketoke pancen aku kuwi, pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane Daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring, aku nesu, tak kumbala geni. Dadi apa kowe sak wadya balamu? Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Prayitna semuriris semuriris eka balik titiyane kandayane ong titiyane kandayane ong. Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem Karang Kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula Karang Kadempel. Nggih Pak, pangestunipun Bapak. Nggih Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih Pak, pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho Gong, gek maju. Lha iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tru? Kayangan ngendi, Tru? Ayo kono, dhuwur kono adoh. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adhiku si Manikmaya. Nek Karang Kadempel butuh winih, ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sang Hyang Ismaya, kae Manikmaya. Teja Maya ki togok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sak karepmu tak paringi purba wasesa. Tenan? Iya. Ing Bagong yen malegang legong ngeling ana putrane sang Bojogati. Oh, suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangeling ana mangeling ana. Ayo pokoke anggere mangeling ana ora wis beres. Ha iya. Pun ngoten Pak, kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu, pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Aku wani ndono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok adoh to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta neng kayangan. Wis sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Heeh. Tak anteni balimu nggawa winih jambu dipa nirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok mbadar iki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya, Reng. Engko gara-gara ora nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye teneh ora ana sing anu nyebar pil KB ditotoli pitik. Ya, Truk, aku tak mangkat sik ya, Truk. Heeh. Hati-hati ya, Gong. Heeh. Ndara antasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati, Gong. Pokoke anggere ana gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho, Gong, ora sembarangan ngunggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing ati-ati. Wis ya, Pak. Iya iya. Nek Bathara Guru ora meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Heeh, wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Truk. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Ngarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ora ana wong dodol. Menyango. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Narada, punapi samenika sampun kepanggih menapa ta ingkang dados darunanipun dene kayiwangan sumuk kados mekaten. Ah, dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun. Teka wonten mitapu jangkara ingkang minggah wonten ing kayiwangan mongko kanthi badan wadak mongko kesangreng kula tingali menika rak mboten sanes. Menika rak atmajanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Ah, dalah. Ing atase derajate ngaceplik wae nek munggah ning kayangan ki wigatine apa? Aduh. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Ah, kula sumanggaaken di. Panakawan Bagong. Padha raja sapraptanira, Panakawan Bagong. Nunamit pasang Kalimantabut tinebina ing ladana jumawahing tawang tuwang pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres. Unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih, menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduwuring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan, Bu Kulun? Iya, iki kayangan Bagong. Waduh, Bu Kulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Bu Kulun. Iya ya Bagong, ulun tampa. Nun inggih. Ulun menika sinten? Lho lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nyuwun pangapunten gladiwano gulang tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah. Mucal teng pundi? Lho lho. Mucal ning ndi piye? Wah, ra edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nendi? Lho, biasane guru ki rak mulang nendi to, SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejulike Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggepmu iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, nggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya Ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Ha, kayu jati, Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur. Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong, Kakang Trada. Nggih, ning bocah niki sembrana. Mboten menapa-menapa, Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Trada ki cerewet wae. Hus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantha. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantha. Nilakantha ku mau. Nilakantha, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge akeh kathah sanget nggih pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki lho Bathara Antarada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada. Ya Kaneka Resi. Weh. Kaneka Resi, ya Kaneka Putra. Weh lah Kaneka Putra, ya Resi Nggana. Waduh Resi Nggana, ya Watek Resi. Wah, jan jenenge pirang-pirang. Lah sing sing wingking piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, ra edan tenan ta. Wah, iki iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan para kawula, sesarengan kalian para pepunden Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kali winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedhaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dhahar nasi anu sekul kalih jenang, ning dhaharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul Bu Kulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten ngersanipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipa nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beta teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon. Terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adhiku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong ki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, kowe arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dhawuh saking Hyang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang Trada dos pundi? Ah monggo, ah Bagong nek nesu edan ya wisan. Ah samanggaken monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Bu Kulun. Lah ulung dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki, kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun. Lah napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora ora bakal kelakon to. Terus pundi Bu Kulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika ngoten niku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan napa-napa. Dewa sementen iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Oh Bagong nun sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboyakena digawa marang Marcapada. Mula kita baliya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwulan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong kita baliya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun ingkang ndhawuhake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Oh Koperdamse. Iki basa apa ta iki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondheli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa karo winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek ana nesu teng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora nggawa pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ming winih lho pukulun ming rong winih mawon kula betane wangsul. Sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, wis monggo monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu nganten iki kula nyemelangi lho pukulun. Tenan kula mboten baen-baen. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipanewala wujude winih, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya legane atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cethil kok. Sampean mung dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo nek mung perkara jambu dipanewala pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemlungke ana ing kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candradimaka? Kuwi ngerti ora Kawah Candradimaka, ngerti ora? Kawah Candradimaka ki isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ora sida. Ora ngerti aku, tak kira nek kolam renang. Ora renang ya pinter nglangi padahal. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temama nang Bagong, kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Kok sampean kok metu oncore? Wah, wedi ora kowe ora tayang. Lah kuwi iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedusan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertaga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ah, ngaten menika. Piyambakipun mboten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh, Kakang Tuladha kathah kula sumanggaaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampean wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampean, njur piye nasibe Bagong? Keke ora? Ora keke, tak jodak kayangan legane atiku. Apa? Bathara Guru mlayu kok kowe malah nang kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Ha terus Bathara Narada ora iso gawe Bagong mabur, ajiar nang kene. Bocah iki piye ta ya? Ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaaken Pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho lho, malah dawuh. Ayo wis, ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Kowe anggere gelem iso mabur tak coblos dom wetengmu kimpes kowe. Wah, trendele iki jane. Dewa dipaeka karo Panakawan. Wis gawe wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, kowe anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis, wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambat Dirgantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran pira kuwi? Iki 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 42. Wah. Narada kok sikile jebebeh. Agi aku ming 36 kok. Kowe 42. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana omong wae ora. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki njejak pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Perkencang waruda yang pak pak pong pak pak pong. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih Pulun. Lah ing atase Kakang Semar ki mung njaluk winih Plempertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Ah, lah mesti gawe dak-dak ning pasulayan wis ben, wis ben. Mbuh mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Pulun kula dherekaken. Gonjang ganjing langit kelap-lapatun Lir kincanging risang mawe gandrung. Pukulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya, Puntadewa ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna ulun tampa. Guru kakekku aku ngaturke sembah. Iya iya, Werkudara ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya iya, Arjuna ulun tampa. Menapa ta darunanipun dene paduka Pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta. Upamiya badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan. Cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun. Nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Puntadewa, kula wonten timbalaning ngadhawuh. Aja kaduk ati kajron penampa, yektine prapta ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita. Nanging ngerti ya nggih. Dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa. Polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Plempertangga Jiwlan Jambudipa Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ning Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi pusaka kadewatan. Buya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kelawan panjenengan ulun. Mangsa borong Pandhawa nggone ngelingake kelawan panakawan kita. Werkudara, nggih, Janaka wonten dawuh. Wis terwaca dawuh panjenengane Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas. Panakawan Bagong elingno aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Bagong dalem. Bagong non, apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru iki sesembahaning para titah. Bagong, ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Plempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala mongko sik njaluk bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamung. Ning bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakarepmu Purba Wasesa pasrahke karo kowe. Ha niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purba Wasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Plempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok periksa. Periksa ndasmu. Wah, Rubendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Lupa lupa lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagop. Non. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki. Wong loro do ora eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelem petang jiwa jambu dipanewala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora. Ora leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ora mulih nane bapak, tak pasrahke bapak ayo aja wani lho bapak apa piye rumangsaku. Glimpangke meja apa lho? Ora. Aku sakjane sing glodak ki ngomong apa? Wah nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah antil modar. Penyakit ratanan. Eh ya ora apa-apa dinggo. Dinggo gayeng isuk-isukan ya, Tru. Ha iya. Men ora teko kekes banget. Heeh. Eh Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winihe? Wini dele wae. Lah aku rak kongkonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Endi? Hmm? Entuk gawe apa ora? Pak. Hmm. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu dipa sing wujud winih. Heeh. Aku wis matur nek sing mbutuhke babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake. Malah aku ditibani anu Pak, apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Plecik-plecik ngono. Kowe lara, wah pengestune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Eh ya syukur syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Eh Bathara Guru mlayu, mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antrada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jawa-jawa. Bathara Antrada jaluki aji-aji. Kei ra kei antil. Wah. Cah glelenge. Lah terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Ah wis entek gase. Heeh, tikete gosong ya. Heeh. Wis ra iso mabur meneh. Lah terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethuke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru, aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Ndara Janaka ya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Hmm? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho bapak. Eh, kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul ndase. Kandhani ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Niki Bagong. Kene pasrahno awak bandinge. Ambyar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Rene nek wani. Lho lho. Ah, ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, kae menungsane. Ha, arep apa? Rene, kowe sing rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kang Mas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngopo ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe, Bapak ngalang-alangi, ra sudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manikmaya. Kula niki wit saka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Hajeng kinarya srana anggen kula mbangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampeyan nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru. Pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten. Guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna. Sing ana gething keburu sengit. Mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora? Oh, Kang Slupan munyuk terus. Wah. Kang Slupan munyuk ya sak karepmu. Kang Slupan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean? Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santem pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak Manikmaya tekan mriki. Nek tekan mriki ajeng kula tanjihke karepe pripun? Saiki ora usah caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Ha wong bojomu kok. Weh bojoku ki traing medeni lho tro bojone nek nesu. Oh, ora wani nyebut. Nek nonton streaming mecucu e. Mecucu. Siringan ra ruruan blas e. Nek tak jaluki ide njukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas teneng jane wong njukuk akeh njukan. Ha iya. Ha digawe nesu wae iso njukuk akeh. Nek ora tak gawe nesu ora iso njukuk akeh. Nek ora iso dum-dum aku. Ha iya. Heeh. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora? Nek ora kowe tak tanting wutuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki plemper tangga jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipon tak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kowe kosek. Kok njur ayo Pak, ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Bali pangan munyuk. Ah, is is. Beco ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedange kula pangan mboten napa-napa biasane pangan munyuk kok ngono kuwi. Terus pojok wetan. Ngopo? Ha iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pelem pertangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala kula caosaken. Oh! Mencla-mencle. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Oh. Wah jan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai mrinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Aku mangan gedang kok sir-siran. Marai ra jenak-jenaki wong mangan aku. Oh yaene iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ing ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ha iya. Wis gak dijaluk kowe pilih pertama-pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ah ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok kukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Waduh. Om sapa? Om Guru. Om Guru, Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan-glegekan terus ya, Truk. Ah iya. Irungku bunder kowe. Sedot kowe, Reng. Wah. Antil jasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lalu di karo mbokne di ngono kae. Heh, ta Truk. Aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ha iya. Ayo kene. Winih. Jambu Dipa Nirmala pelem pertangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih kakang. Jane kok le ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih jambu Dipa Nirmala, winih pelem pertangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Ush. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Heeh. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kek ana lendut tak tandurane winih. Aku nganti jengkel lho rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku lek dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dwarawati. Iya Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih betake winih? Ora. Ming arep takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel men ra iso jawab. Bijine nol bapak. Pripun to lho? Kakang Semar nedya mbangun apa? Ah, Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelema supaya bebadra rumiyin. Nek wis bebadra niku mengke ming kari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Ah, monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.